Mbak, rabi perawan karo rondo enak sih. Yo selera Kang. Cuman kan nek perawan ki kadang ana sing rada anyi-anyi pura-pura tidak tahu ngono. Maksudnya? Jadi pamane kamu ngode-ngode tok ngono ya. Perawan iki kadang biasane lolak gak ngerti ngono. Jadi kamu sing kudu beraksi mbrokno ae langsung. Lah nek rondo. Lah nek ambek rondo kan ora kamu ngade tok, set ngene kan langsung. Oke Mas, sikat. Rondo semakin terdepan. Ini parahnya. Tenang. Ya bangun ya jam 12 sih lo. Wis tangi iki lho. Kayak mandi kono lo. Iya sik tak ngentekne udut iki lho. Ndak sarapannya tak cepane kayak mau nang dhuwur meja, ambil kopine barang. Lah rokok kuntek mbok tukokne pisan apa ora, Mah? Wes tak tumbasne rokok esuk mau. Suwun ya, Mah. Jane mambe mantuk jam piro to? Jam 11. Dolayan tekmu saiki biasanya entek oke. Lah mripate ngantuk ae lho. Ya aku isu mau petuan surti lo neng pasar. Lah nyapa, Mah? Jarine mambengnya kamu gonceng rondo. Ijek ndi? Mambengi petut ning dalan, Mah, tak gonceng pisan. Lah wonge mlaku lho. Lah urung teko nggon wetengku luwe ya tak jak mangan to. Mangan po mangan. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sida apa ora? Setoya, bentar lagi mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet era wis-wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjir belum ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jemblem banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa jungkit. Papi. Nyapa, Mah? Duduk. Duduk yang ganteng gitu loh, Papi. Wes ki lho. Lah kok masih jelek?